Sambel goreng lompong. Iki mau pake saka Tegal, opek gedhang karo godhong kloso. Gedhange ana sing suluh langsung tak maem. Iki nek daerahku jenenge gedhang raja temen. Gedhang raja temen iku legi sanget. Daerah sampean tasih enten godhong kloso napa mboten? Nek nggonku wis rada langka, mboten kados riyin malih. Langsung tak pindah jero. Langsung sobo mberitan, opek lompong ngisor papringan. Ki usum udan kae lomponge lemu-lemu. Saiki pandang ketiga, lomponge gering-gering iki. Lomponge ameh tak masak sambel goreng, dadi godhonge tak buaki. Nek sampean biasane dimasak nopo? Langsung tak pancelasi. Rampung sing pancelasi langsung tak kumbah nek mburi omah. Singkat cerita, bar dikumbah langsung diwenehi uyah. Lomponge wis rampung, lanjut nyiapke bumbune. Ngrajang brambang. Iki engko digawe brambang goreng. Kabeh bahan kalih bumbu menika sampun kula kumbah resik sedanten nggih. Lanjut nyiapke bumbu aluse. Ana miri, bawang, lombok galak karo kriting. Lomboke iki mau aja lali digodhog dhisik utawa dikukus. Bahan karo bumbune wis rampung langsung masak. Dedek geni dhisik. Kayane gampang, tapi ora angger wong iso. Wenehi salam karo laos. Lomponge sok nek wajan. Kula tambahi ndok glundung kalih pete. Seasoning uyah moto gula jawa. Tutup sauntara kersane lomponge medhok. Nek sampun medhok tambahi krecek. Santene sok nek wajan. Sing terakhir brambang goreng. Diincipi mbok menawi enten sing kurang. Sambel goreng lompong sampun mateng, gage-gage maem. Bismillahirrahmanirrahim. Awan-awan maem jangan sambel goreng lompong. Kula lawuhi kerupuk rambak.
Matur suwun sing sampun mampir teng video kula.